Pocongan Gedebok. Nalika isih muda, Sugino kondang minangka Benggoleng Durjana Dugdeng sing senengane gawe wedine para warga. Ora mung trima maling barang cilik-cilikan wae. Nanging dheweke uga kerep ngrampok karo bolone menyang desa-desa sakiwa tengene. Sakwise rampung anggone ngrampok, banjur misah dhewe-dhewe golek slamet. Menawa krungu swara kentong titir sing nuduhake anane tanda-tanda rampok, ateges sing nindakake wis adoh parane. Yen kahanan sakirane wis aman, wong-wong sing nindakake kadurjanan iku lagi gelem ngumpul ana sawijine panggonan sing dimupakati sak perlu dum-duman pikolae ngrampok kanggo guwang telacak. Panggonan kumpul iku sok ngulah-ngalih. Bakune ora ana sing kesingsal anggone ngedum. Kabeh waroto nganti tuntas. Mulane ora ana sing gelo sing tundone njalari congkrah lan mekasane tega marang patine kanca. Merga wis bola-bali nampa palapurane warga sing dadi korban tumindake gerombolan rampok mau. Mula para keamanan saka kecamatan lan kabupaten bebarengan gropyoi wong sing nindakake kadurjanan banjur dikirim menyang Nusa Kambangan. Wong-wong sing wis mlebu daftar irenge aparat padha dirangket. Ora aneh wiwit dina iku ora keprungu maneh anane laku kadurjanan, maling, kecu, rampok lan liya-liyane. Mbuh nganti besok kapan. Sing cetha kahanan kampung ayem tentrem. Warga makaryo kanthi ati lega. Anggone ngumpulake rejeki, ora duwe rasa wasumelang. Ora duwe rasa wedi menawa arep dicolong maling nganti dirampok. Saben dina tansaya tambah sengkut. Sregep anggone numpuk bondo ora wedi meneh yen diganggu wong. Raja kaya sing diingu kaya kebo, sapi lan wedhus. Saben wektu tansaya tambah ndodro. Tangkar tumangkar bebranaan mangkono uga sato iwene. Para warga padha urip tentrem ayem, ora kuatir meneh menawa arep kelangan barang darbeke. Prasasat anggone numpuk bondo nganti sundul wuwung, mung kepriye anggone arep nanjakake. Dina-dina lumaku ora ana sing migatekake. Weruh-weruh para maling-maling sing wis disetrakake menyang Nusa Kambangan padha bali urip bebodro ing satengahing warga lingkungane. Klebu Sugino ana sing dipercaya nunggu kebon tebu, ana sing dadi bandar dadu sawah lan pategalan, uga ditunggu supaya ora ilang tandurane dicolong maling lan pakaran liyane maneh. Sakwise ora kuat nindakake samubarang gawe, Sugino banjur dadi wong tuwa paran pitakonan alias paranormal utawa dukun. Anggone dadi dukun nganti kondang tekan sak jabane desa barang. Ora mung dadi dukun nambani bocah loro kena sawan wae, nanging malah werna-werna sing ditakokake. Klebu diwenehi tanggung jawab magri wong sing pinuju duwe gawe. Wong boyongan ngalih omah, sunatan, mantu, tingkepan, bersih desa nanggap wayang lan liya-liyane maneh. Uga njaluk syarat sarana menyang dukun Sugino. Senajan ragane wis ringkih, nanging Sugino isih ngladeni para tamune senajan mung sinambi lumah-lumah ana paturon. Nanging senajan wis tuwa lara laranen,
pasiennya Sugiono ora sudo, keporo malah sang soyon dodro. Prasasat, tamune sing butuhake jopo mantrane lunga teko. Ora mung yen wayah esuk sore wae. Kadang wiwit awan nganti tengah wengi lagi sepi. Yen pasiane wis entek, Mbah Sugino lagi bisa leren mapan turu. Yen nalika pas nambani banjur keturun mergo kekeselen. Ora ana sing wani ngaru biru ganggu gawe nganti suwe. Mula ora dimangerteni keluargane. Yen pranyoto dukun Sugino wis seda ana sak ndure dipan paturon. Para warga lingkungane banjur ngrumat bebarengan nganti sak tuntase. Nganti entek slametane. Telung dinanan, pitung dinanan, patang puluhan, satusan, pendak pisan, pendak pindho nganti sewon. Sakwise rampung dislameti, dumadakan ana kedadian sing nyolowadi. Saben dina sak bubare maghrib ana glibete wewujutan sing ndadekake wong-wong sing padha weruh merinding mengkorok ulu gitoke. Mesthi wae la wong-wong wujutan iku sing asale saka omahe liwat nyabrang dalan nganti tekan kuburan sing papane ana wetan desa. Wewujutan iku nganti suwe isih panggawe bisa diweruhi. Nanging ora kaya mangkono tumrape bocah cilik-cilik lan wong wadon. Sakwise manjing surup, kabeh lawange omah wis dikancingi. Anak-anake padha ngumpul ora oleh metu saka omah. Yen ana keperluan cukup dipasrahake menyang wong lanang sing dadi tanggung jawabe. Suweneng suwe, wong tua-tua uga duwe rasa kuatir. Jalaran prasasat ora bisa mingset ninggalake omah. Kabeh mupakatan kepriye carane supaya keluargane urip tentrem ayem. Banjur ditakokake menyang wong pinter sing mapan panggonane ana laladan Tulungagung. Cetane ana kecamatan Rejotangan sakwetane kawedanan Ngunut. Ora usah diwedeni, wong wis mati wae. Ora-ora yen bisa urip maneh. Mangkono dawe wong tua pinter sing disuwani. Nanging saben dinten tasih damel pengajri-ajri, Mbah. Wangsulane turmudi sing kajibah golek srana menyang wong tua pinter mau. Medeni sing kepriye? Pitakone maneh. Sakbanjure turmidi nyeritakake menawa ana pocongan sing sok disemurupi nyabrang dalan nganti tekan kuburan. Wong tua pinter iku banjur menehi panjurung. Menawa becike kuburan dukun iku dibongkar wae. Nanging sadurunge kudu rembugan dhisik karo para tetuane kampung lan luwih apik disekseni dening petugas keamanan utamane polisi. Sakwise disetujoni karo para warga, kuburan sing dinggo ngubur disime dukun Sugino banjur dikethuk bebarengan. Anggone duduk wis cedhak karasan kari wong loro sing katon mung pocongan sing kaine putih resik durung dipangan rayap lan isih wutuh. Pocongan iku diangkat mendhuwur, diseleh ana sak cedhake dudukan sing rada ayub. Wong-wong sing padha ndeleng anggone duduk jisim ana kuburan. Akeh banget dipenging supaya ora cedhak-cedhak. Kena ndeleng anggere rada adoh. Lan maneh supaya ora nyrimpeti sing lagi duwe jijiban. Senajan duwe rasa wedi amarga direwangi karo wong akeh, rasa wedine banjur ilang. Kadreng rasa enggal kepengin ngerti kaya apa wujudan isi pocongan iku. Ora seronto tali pocongan iku diwudari kabeh. Dumadaan dek. Pocongan iku isine dudu jasate manungsa lumrah. Nanging awujud debok alias wit gedhang gedhe sing kaya sak lumrahe. Wong-wong sing rumpun banjur desek-desek sangsaya nyedhaki. Karana saking gelo lan mangkele. Weruh wujudan sing aneh-anehi. Turmudi banjur tumandang gawe. Debok diwetokake diseleh ana sak cedheke joglangan. Banjur dicacah-cacah kaya males rasa gelane ati. Rasakno iki piwalesku, wong sing digawe wedi. Kandane
sinambi karo nyacai debok sing ana tangane. Tros, tras, tros nganti sak rambunge. Amarga kabeh wis rampung anggone nyacah lan wis ana jero juglangan. Wong-wong sing ana kuburan banjur bali ngurup jeglongan mau nganti kebak lan didak-idak sak padete. Wiwit dina iku, wewujutan pocongan sing nyabrang dalan sakwise surup wis ora keprungu maneh nganti tekan saiki. Perlu kawuningan, menawa cerita iki kedadean ana desa Panjer, Kecamatan Ploso, Klaten. Sadurunge ana program listrik mlebu desa, watara tahun 80-an.